Kali wangsul mawon. Tulane ben gampang. Dadi sembrono karo iki. Ora. Ben kedawan malah. Berarti itu sing nyusoni iki, Mbah. Nah, wis tak petat ya, Mas. Dikelah anake ta ya. Tak kelah tak. Lah ketak iku tak petat lagi ae. Nah, Indonesia ampun ngenteng-ngenteng. Kamu tidak terkenal. Malah saya ngeten iki, Mbah. Nek sonten malah kecepeten cara. jam 4 kok rek. Kamu tak cepet. Kawan sunda iki apa enak cepet kan? Pak Mantri. Pak Mantri.